zamane zaman globalisasi dari pengantin definisi mawi diarang sepuluh model dalasan ulang romo kamti bismillahirrahmanirrahim ayo diajeng tak dirakan dahar diajeng semoga kang mas dalam dirakan kang mas bismillahirrahmanirrahim ayo bebarengan terus pundi kang mas raosipun kang mas rasane enak tenan kok diajeng lanjut dengan amun lenggono to diajeng amun lenggono to kang mas jalaran kula taksih cukup babagan masak-masak kang mas iya ora pinter dhewe wis anggramo ibu ora pinter dhewe diajeng kemudian katuraken unju-unjuan mawi tirta wening tir padha irenge sir padha senenge sakawit anggenipun unju penganten ingkang sampun mawi unju adegan ingkang sepisanan aliripun manunggaling rasa karsa tekan lan trekat kamiji saking rasa delemongko mugi enggal nuwuhi wijining katresnan golek kencana kang isa tutut jalma yaiku jambang bayi kang ginandhang putra-putrinipun mingguning usap bangsa lan agama